ketemu maneh ing video pembelajaran basa Jawa. Ing video iki bakal dirembak utawa dijelaskan ngenani cerita wayang. Monggo kita simak bebarengan. Wayang. Wayang asale saka tembung ayang-ayang utawa bayangan. Merga ing pagelaran utawa ing pertunjukan wayang, para penonton ndeleng utawa ndelok wayang saka samburine kelir. Mulane mung katon ayang-ayang. Jadi, dalam bahasa Indonesia, wayang berasal dari kata ayang-ayang yang berarti bayangan. Karena di pertunjukan seni wayang, para penonton melihat wayang dari belakang kelir, sehingga hanya terlihat bayangannya saja. Wayang ditegesi minangka bayangan sing duweni filsafat, yaiku minangka bayangan cerminan sifat utawa watake manungsa. Wayang diartikan sebagai bayangan yang memiliki filsafat, yaitu sebagai bayangan atau cerminan sifat dan wataknya manusia ketika hidup di dunia. Tegese cerita wayang. Cerita wayang yaiku karangan narasi sing nyeritakake sawijining lakon wayang. Jadi, cerita wayang adalah karangan yang berupa narasi yang menceritakan salah satu cerita lakon wayang. Struktur teks cerita wayang. Struktur teks cerita wayang dibagi dadi sekawan atau dibagi menjadi 4. Sing kawiwitan atau yang pertama adalah orientasi, yang kedua komplikasi, yang ketiga klimaks, yang keempat resolusi, yang kelima reorientasi, dan yang terakhir adalah koda atau amanat. Nah, saiki simaken penjelasan utawa andharan saka saben bagian struktur teks cerita wayang. Orientasi. Orientasi yaiku bagian sing isine pengenalan tokoh utawa paraga, latar utawa setting prakara utawa masalah sing ana sajrone wacan narasi. Dadi, bagian yang berisi mengenai pengenalan tokoh, latar, peristiwa atau kejadian yang ada di dalam cerita narasi atau cerita wayang. Tuladhane atau contohnya ada di paragraf 1 sampai paragraf 2 teks cerita wayang Karno Tanding LKS halaman 42 sampai 44. Nah, anak-anak silakan dibuka LKS-nya halaman 42 dan 42 sampai 44. Komplikasi. Komplikasi yaiku bagian sing isine purwakane perkara sing bakal dadi masalah lan ndadekake alure cerita. Yang di dalam bahasa Indonesia, komplikasi adalah bagian yang berisi tentang pengenalan atau pembuka masalah. Di bagian ini adalah awal mula adanya masalah yang akan menjadi alur cerita. Tuladhane, konflik ing batine Yudhistira. Nalika kudu milih senopati, konflik amarga Arjuna ora gelem dadi senopati. Iki ana ing paragraf 3 nganti paragraf 6 LKS halaman 42 nganti 44 sing irah-irahane utawa judule Karno Tanding. Coba anak-anak dideleng
lan dibuka LKS-e. Klimaks yaiku bagian sing nuduhake prakara wis tambah ngambro-ambro lan ruwet. Dalam bahasa Indonesia, klimaks adalah bagian yang menunjukkan masalah atau konflik dalam cerita menjadi bertambah rumit. Tuladhane Kanapsane Arjuna, Kanapsane Adipati Karna ana ing LKS halaman 42 nganti 44 sing judule Karna Tanding. Resolusi. Resolusi yaiku bagian sing nuduhake yen perkara wis nemokake dalane kanggo ngrampungi. Jadi resolusi adalah bagian yang menunjukkan bahwa masalah yang ada di dalam cerita sudah menemukan solusi untuk menyelesaikan masalah. Tuladhane, keputusane Arjuna gelem dadi senopati lan miwiti perang kelawan Adipati Karna. Reorientasi yaiku bagian sing nuduhake pamawas ulang ngenani prakara. Jadi, reorientasi adalah bagian yang menunjukkan pengenalan ulang mengenai masalah yang telah ada. Nah, di bagian ini biasanya tidak selalu ada di dalam teks cerita wayang. Jadi, bagian reorientasi ini kadang ada, kadang tidak ada. Tuladhane, Adipati Karna lan Arjuna perang Baratayuda. Lah, perang Baratayuda iku dudu mung perang pribadi nanging perange para satriya. Lah, ana ing LKS halaman 42 nganti 44. Sing kaping pungkasan yaiku struktur koda utawa amanat. Koda utawa amanat yaiku bagian sing nuduhake dudutan utawa simpulan sing bisa dijupuk saka paragraf lan njlentrehake dadi patuladan. Tuladhane kayata Pandhawa lan Adipati Karna awit sesambungan seduluran ora bakal pedhot merga urusan donya. Halaman 42 ngantos 44 sing irah-irahane Karna Tanding.